Yo, Mas Klitik Kluthuk tidak panggung. Oh iya. Disambut karo perahu layar. Ya. Yo Mas, perahu layar go. Support rawe Mas Jo Klitik Jo Kluthuk. Oh iya. Yo, monggo cok, yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, wa syukurillah barakallah. Mak Cange Yulimbo. Nggih, Mas. Alhamdulillah nyambung silaturahmi kalian Piyayi Grojogan. Betul. Duh, jan bombong penggalih panjenengan. Nggih. Remen druning ati kula, Pak. Sebabe, Mas. Wah, tenan niki iso entuk tamba kula pirang-pirang bengi. Wah, tambane perkara Piyayi kok jemenake anggenipun mirsani wayang kulit. Gih. Ini menjadi percontohan barometer seluruh Kabupaten Nganjuk dan secara umum wonten ing Provinsi Jawa Timur bahwa masyarakat Grojogan yang selalu menanamkan kerukunan dan kekompakan. Guyub rukun sing dadi ciptane. Leres, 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 leres. Mulai kang lenggahi wonten para punggawa-punggawa agung saking Muspika Njih Lenggah, saking Babinsa Njih Lenggah, sedaya ingkang rawuhi, mugi-mugi kemawon saged nampi barokah berkah saking Ta'ala. Amin. Amin. Lan mugi-mugi. Sami wilujeng to, Mas. Nggih, pangestunipun. Kan saking lancar bakas waras, Mas. Kula nika dangu lho le angen-angen panjenengan niku. Lah nggih. Weh, jan enten ludakara meh kula kula panjenengan satru enten petang wulan niki lho. Lah nggih. Nggih, petang wulan lagi wethuk mengi niki ra yo. Kangene tanpa upama. Wong nyatane aku anggar ngebel panjenengan delalah tembok tanggale. Kula nggih mlaku njenengan nggih laris dan lain sebagainya. Alhamdulillah. Kula panjenengan wak sami senimanipun. Padha-padha senimane. Anggenipun dipun tresnani kalian Piyayi Jawa Timur pun ngantos ngagem cuwa penggalipun. Nggih. Nggih. Ngegungke rasa sportivitas.
Endi sing dhisik ya kuwi sing dilakoni. Leres, leres. Yen pancen iya ya iya, ora ya ora. Saguh ya saguh, ora ya ora. Jiwa kedisiplinan harus kita tanamkan. Sebagai pelaku seni jangan sampai membuat cemar budaya Indonesia. Apa meneh awake dhewe? Mergo budaya iki dudu dake wong Indonesia tok wis diakui dening dunia lumantar badan UNESCO. UNESCO pandene kula menika namung nempel nggen pewayangan. Badhe kados pundi kemawon wayang dagelan manunggal dadi sawiji muwuhake cara masakan bumbune dadi enak disdahar dadi miroso. Ada keseimbangan di dalam pewayangan kok ingkang ngobahke wayang lak dalan. Betul. Lah untuk pelengkap bumbu di pewayangan sak menika wonten pelawak. Pelawak. Kula pelawak anggenipun ngadi wonten ing pewayangan namung nempel kamardikan panjenengan. Mila sak menika nyambut gawe sesarengan sinamat dan doyo dinaya. Nah, mugi-mugi sayek saiko kafe. Ngapa to? Nyapa? Wah, aku yo mbok yo wae ana omongan. Lah wong sampean ki nyapa to kok anu apa kuwi jenenge kontak fisik ki ngapa jajak? Aku yo pengen omong-omongan. Lho paling mboten lak yo alon-alon to. Alon-alon apa? Lah kok iso ngumplengi sirah? Lah aku arepe omong mbok saut. Arepe omong mbok saut. Arepe omong saut Mas Kangko. Lah ngopo? Ben disuting malah kaya Pak Tombro cangkemku. Ya ngono kuwi kula nuwun nuluk salah. Kula nuwun kaya mlebu omah kula nuwun. Wong kene iki ya ana pemimpine. Roh roh. Kok iso olehmu jiwa premanismemu itu di. Nyapa lho kowe iki? Ora plak-plek plak-plek. Plak-plek plak. Kok ya nuwun sewu le, Tik, aku tak ya melu omong karo dalan. Witekno Mbak Mbok. Ngono lak ya duwe tika sopan santun. Mbok dhisik. Mbok ceblek pundak kowe aku wis ngerti ora kon perlu mbok ngenekke barang. Celaka. Malah banter kowe malah. Wong saking destut kangene Mas Joglidik. Nggih, no. Kangen opo? Lho iya kangen karo sampean lho, Bos. Kangen. Kangen ora mbok ambung. Lho. Bojo kowe tak jarne kok ngambung dalang iki kok. Lah tur nek ya ngopo? Paling ora ki. Ngopo-ngopo padha lanange kuculuk jane iki. Nuwun sewu. Tak lek ngantek ngambung Mas Kangko, enek sing cemburu kene wong aku nduwe pacar kene. Sinten? Pacarku mbiyen ki. Sinten? Asal mbomone wong-wong. Sinten? Aja rame-rame. Lho, apa duwe tinggalan iki ne, Pak? Aja mrene bojoku lho. Lho, lho. Ya nek tinggalan apik lah ya kula panjenengan lamung namung nyengkuyung to. Aku nduwe pacar ning kene. Sopo? Aja mrene bojoku lho. Ora, anggere kok apik tumindakmu ora tak omongke. Biyen pacarku saiki wis ora iso dadi. Lho, lah sinten sing ning kene iki lho? Bunur Binti iki biyen pacarku. Sopo? Bunur. Bunur sinten? Kecamat. Siapa re? Lo neng di weh? Matane neng kini lo. Sopo sing mbok omongke sopo? Kok banter kini apa tau? Sing mbok omongke sopo? Bunur Binti. Astagfirullahaladzim, rupamu kayak portal guyangan lo kaya sok. Bunur Binti ki ngelenggai ono yang kecamatan jur nek nemu sampean ki berapa geblok lo kok. Sak durungnya dati bu camat ki mbiyen sik kenyok. Imbian karena aku suwi. Suwi ki ada di apa sampean? Loh, imbian yang gandeng karena aku lho bro. Gandeng renteng? Loh, imbian pacaran ku yang lo ceret ku imbian. Dengan bulur binti. Serasa banter-banter kok bujur cemburu lho cok. Raya-rayaan lho. Walah buat sumpah lho. Kok iso ngati beliaunya lenggah kok rano berkesenambungan? Ya merga aku mbien podo nome mbien. Terus? Akhirnya gak iso dati bos. Nge. Itu karena beda keyakinan mbien lah. Ngono. Orang yakin. Orang yakin. Ya diyakinkan bahwa kami itu cinta, Bunur juga cinta. Duh, si ngomong apa merga agamanya beda? Duh, buatan iku bos. Nah terus? Maksudnya beda keyakinan iku, kulo yakin kali Bunur, Bunur gak yakin kali kulo. Ngono tadi akhirnya kulo sepeda. Tadi. Ya ora yakin wong rupamu kaya tumpeng kok iso. Jaremu kaya portal mau. Ono, oh, hormatilah pemimpin pagelaran. Wah, gendera piye dihormati. Lho. Piye to, Mas? Sampeyan ki pangucap ditata lho. Ajining diri ki gumantung saka lati leres to. Betul. Ajining raga gumantung saka busana. Ajining awak gumantung saka tumindak. Roro. Diwenehi lambe ki kanggo pangucap sing becik. Betul. Diwenehi mata kuwi nggih paningal nggih ndelok. Ngerti ya. Kuping nggih ngrungokke. Irung nggih ngambung, tangan nggih nyekel, sikil nggih mlaku. Omong ki ditata to. Omonganmu kakean tapi kleru iki. Pripun to Pak Kanggo? Ini pitutur
luar lho. Luar ya. Dawuhe para pini sekolah ya ngono. Pripun? Mripat dienggo nyawang sing apik. Kuping nggo ngokne sing apik, kuping dienggo ngambung, lambe dienggo ngomong. Tangan? Tangan dienggo. Sikil? Sikil dienggo mlaku. Sing ngomong sinten? Lho, sikil? Sikil ki nggo mlaku. Lek duwe sikil mesti iso mlaku. Kursi sikile pinten? Papat. Katane ya meneng ra mlaku ya. Masalah sikil ki benda mati. Sampean ki iso mlaku mergo duwe kehidupan. Dadi yen duwe kehidupan ki iso mlaku senajan ton duwe sikil, lah kae benda mati. Lah benda mati? Benda mati ora iso mlaku to jenenge benda mati. Sing diparkir niku teng mburi napa jenenge? Truk. Truk. Benda mati napa urip? Mati. Nyatane ya mlaku ya. Ayo. Masalah truk. Ayo, ayo. Ayo. Masalah truk ki enek mesine. Lah bener bener Pak Kangko. Lah nek mesine mesti mlayu banter, nabrak ndasmu iso pecah le. Lah nek mesine iso mlayu. Lah mesin jahit ki nyatane ya ora iso mlaku ya. Sampe. Ayo. Gak melu. Ayo. Aku omongan karo kowe ki angel. Loh angel rasa digerak lho, Bos. Ki lawas kowe. Ngene lho. Apa? Enek mesine. Sik, bocah niki nyojanani. Lah aku kok, Bro. Aku wis dandan ning TK niki aku sih terus. Maksudnya sing dingendikake Gus Kangko ki tegese mesin jahit ki krana ora iso mlaku ki mergo dipancal. Sesuatu ki yen ana mesine kok dipancal ki ora iso mlaku ning mek munyer tok. Sing ngomong sapa munyer tok? Piye to? Natane bojoku tak pancal yo geblak ndek iki. Sampeyan wong tuwa lho. Pangucap kudu ditata lho. Sing diarani tuwa ki tuturmu kudu digawa. Lah. Ora kok njur tembungmu ngono kuwi, Mas. Lah witekno kowe omonganmu ya ora bener ya. Lho, kok ora bener pripun? Lah aku ya ngomong bener ge to, Mas. Heeh, no. Lah wong kok kroyok aku. Ora kok perkara dikroyok. Iya. Bilani kuwi. Aku mbok kroyok. Lho, sing kroyok sampean ki sing. Lah kowe nyatane, yo Mas, ngono berarti kowe iki membutuhkan pembelaane saka panjenengane. Rumangsamu lah wong kene iki sing ngejak kono nek ra omongan kono para omongan karo Hansip po. Kok iso ya paling ora ki ngejak ngomong-ngomongan lah ya nek apike wong ngomong ki apa salah to? Ya salah. Lho. Lah wong ngomong dhewe lambe kok seneni. Lah iya. Wong lambe ki gunane nggih ngomong. Lah sing ngomong sapa? Ngomong kok salah. Lek ngomong dhewe lambe, sumure dhewe lambe ya ora ngomong ya. Ayo. Ayo. Kroyokan ra wedi aku le. Sampeyan iki piye to, Mas? Nyapa? Ngono meneng ae piye? Aku ya bingung. Lho ngono pembelaan to. Wes, lek kowe kira-kira wong loro ra cukup kon kroyok sinden-sinden iki pedhot. Senengan kowe. Lha nyapa? Mesti ndang mbok tengi sik kok. Mangsamu nun sewu, Pak. Heeh, piye, Mas? Jangan nggih mboten medel mawon. Brontak dadi paling mboten ben ora ketok nek wong loro padha gobloke ngoten lho. Wah, sing ngomong sapa duwe lambe iso ngomong, sumure ya duwe lambe. Katane ya meneng ora ngomong. Kae mergo mboten iso ngomong, mergo mboten duwe untu. Nek duwe untu mesti iso ngomong. Graji untune akeh ora ngomong ya. Duh, matengane. Ayo. Ayo. Aku lebar kok guyangan pinter ku ndakmu aku. Pripun jase? Ngeten Mas, lutuk nun jawu Pak. Heeh, aja ya. Ayo. Kae mergo graji kae untune wit dhuwur nganti pucuk bongkot. Kae gak iso ngomong ki mergo ora duwe mata. Sing tak omongne sing enek matane mesti iso ngomong. Lah, udune ndek mata ya ora ngomong. Udune ndek mata lho. Bocah niki ketok elek ning bathok bolu isi madu lho, Mas. Kadang isi dadu barang aku. Niki nuwun sewu ora. Ya ampun. Sampeyan ki ngengkel ya ngengkelne ora ngono kuwi. Tapi lak bener ta aku? Ya bener. Lah iya ngakoni ngono, lek kowe karo aku iki oleh ganteng tapi pinter-pinter aku. Waduh. Panjenengan picados, Pak. Iya. Pintere pinter ngriku. Iya no. Alah ora percaya aku. Loh, ora percaya? Ora percaya nek pinter sampean. Lah nyapa? Saiki kula tak takok nggih. Heeh, Mas. Lek tekok sing angel pisan, Mas. Ngopo? Eman-eman utek kulek mikir, Mas. Wih. Duh, sumbare kaya. Jajal. Saksine panjenengan, Pak. Oke. Okay. Oke. Okay. Botok tawon, botok lele. Kowe takon, tak jawab, Le. Loh, duh. Iso jawab. Botok tawon, botok lele. Kowe takon, tak jawab, Le. Cak parian kowe. Iki lho, anak gue tawar, Le. Loh. Iso ngendang ra iso demung, iso nyawang ra iso ngambung. Loh. Iso ngendang gak iso nyuling. Iso nyawang ora iso nyanding. Loh, jarik lurik suwek pinggire. Dondome, Mas. Loh.
Dondom, suwek kok jare iso ki piye? Suwek kok kucluk iso suwek to. Lah mau kudune enek purwa kantine lho. Diangkrek aja kuwi to, aku bingung aku. Jarek lurik, suwek pinggire. Apa kuwi? Ayo, apa kuwi? Apa kuwi? Lho, mbuh. Jarek lurik, suwek pinggire. Ayo, apa kuwi? Kadung dilirik, wis ana sing duwe. Lho. Tempe diris mlengos. Kacek saiki pilih sing mrongos. Jagung bakarane mas. Tanggung perkarane le. Purwo dadi kutane. Sing dadi nyatane. Tak takoni gak iso jawab. Tapuk cangkeme. Penemanan lho. Ngetan baling ulon. Apa sediane kelakon? Pari kesit dadi ratu. Wah angel kuwi bos kuwi. Cekak pak cekak. Iya apa bos? Apa? Apa? Saki dadi ku. Pari kesit apa? Pari kesit dadi ratu. Sakit hatiku. Ngono kok jarene cacek pikirane iki lho. Iki ora sepelan kok, Bos. Apa kudu sepelan? Ora. Pelawak atau seniman itu harus situasional. Harus kreatif, inovatif dan komunikatif. Ya. Betul. Ngono lho. Apa percedlon sirahe dirubung laler ijo lho. Iki jane sirah apa batang ngono. Aku ini dindingan sih dihubung lalu. Agar tanggapan yang dinding kok sirah laler ijo rakyat. Dek ini kita demak kali penjenengan. Iya. Laler ijo yuk. Jalan sirahmu ki, kue jalan. Aku ini gue jalan ini rayu mau jumbleng aku. Wah, jalan orang ngecak ke blas lho. Mulut kok tak takon pak. Yang nganti so, orang kok kulo sumbar mboten. Krono niki nggon bersih desa. Betul. Bersih desa, ki ngilangi Sukerto sengkalaning desa. Rasa bomongi wis ngerti ki mas. Loh. Mula golek ulane sura. Sura. Sura ki saka tembung surasaning rasa. Rasa mbokmu seru aku. Nah. Rasamu karo rasaku iso manunggal nyawiji karo masyarakat grojokan. Nah, ki piampre iso chemistry. Chemistry. Nah, aja chemistry. Opo? Chemistry. Lah kok salah? Oh, kita gandeng ya pekok. Sing bener ki chemistry dudu chemistry. Tak klerokne to. Lah sini ya pekok kuwi. Apa salah tuh aku? Lah kena sini lho, nyadari. Apa? Nuwun sewu Pak Kang. Halo. Nggih. Mboten kok kula sumbar sakseni Mbah Lurah Suwito. Niki wae kula digaweni Mbah Lurah soalé. Kowe nganti kingko mbok jaluk, mergo nek didum ya ora cukup. Heeh. Kowe iki mbok jaluk ra apa-apa mergo meneng kena diwehi. Ya. Kowe iso nyekel kuping, iki gawen aku ra sambok nehi. Ya. Aku nyapot to karo dulur kok dadak rembukan ngono kuwi. Ngono ya. Ais. Lho. Nuwun sewu Pak. Niki sura lho, sura sane rasa. Ora kok percaya kula perkara ngoten. Nek upama ngrembug nggon olah kanurahan mboten mungkin Pak. Iya. Kula wong cah kok iso. Nek omong-omongan ngene lak kepenak. Allah. Wis tok kowe mbok arep nguber kaya ngopo ora iso. Ora iso. Kula niki wong sing iso lincah, Pak. Lincah. Iso ngenggokke ngendi papane. Iki tak pek ta lho iki. Lho. Kupingmu tak cekel tak pek. Lho iya tok. Kok sempet. Ora mungkin. Ora mungkin. Alah. Alah, kangelan tuane tua sampean ning tuamu tua ampas. Sepo. Kowe nom gandos. Lah ngopo? Gandos tok. Rumangsamu. Heo, omong wae nek perkara ngene iki. Sik. Dikira pamer aku. Eh, njaluk kowe. Lho, duwe kok njaluk. Lho, aku yo. Lho, njaluk sapa kowe? Wis nyapo to meneng ae. Lho, iki urusanku wong utang iki yo. Bapak nek peken. Lho. 50. 50 mbok 200. Pak. Lho, 50 tenan? Demon sikilku, jempolku lho, Pak. Ya ampun koyo cah cilik men, Mas. Jempol kon duwe. Ning perkara nget. Pun sewu. Ayo. Pun sewu Pak Kangko. Heeh. Iku terangi jajah kula. Nek ngeten iki lak kula isin, Pak. Isin. Wong kono demek kuwi. Kudu adu kepinteran keterampilan. Jempol nganti ra iso demek iki lak. Anu. Wong iki jenenge ngono kuwi. Heeh. Nuwun sewu Pak Kang kok. Pun. Gila. Nek ngeten iki jenenge sah. Sing 50 kula gawa. 50 gawa. Nggih. Lah, sing 100 tak gawa. Lah nyapa? Lah kupingmu tak cekel. Lha iki. Ya, susuk 50. Terus. Sing 100 sak wek, Bos. Ya iya. Tak cekel kok, Bos. Cekel kupinge kok ya. Kupinge ya, kuping. Pak. Masa sewengi jempol sitok rugi 50, Mas. Edan. Pintere sapa? Ya pinter awakmu. Pinter awak. Nanti 50, Bos. Nanti 50. Ya angkrik dik, masa jempol sitok 50, Pak. Ora ngono tak ngitung mbok apa ngono ra rugi. Ayo. Nyah tak totohne.
timbang mulih aku kisinan. Heeh. Sing perwira. Adine jok lutuh kok nganti kalah kisinan. Isin. Eh, apa? Rene ya. Udah nang ngisor wae. Lho iya. Duwe 50 gon pisan nek kowe nyoto-nyoto wong sing sejati iso ngulah rasa kowe. Mbah, dadi ngapelan, Mbah. Ngejak, ngejak dirimu. Kowe iki apa? Botol. Eh? Botol. Ngerti botol. Kowe nek nganti kowe mudeng rasamu, jajal iki ning di tangan si Sedi. Ayo, ayo. Ndak? Omong kok. Mbok cekel tangan kiwa. Hah? Mbok cekel tangan kiwa. Ayo omong, ayo tangan di. Mbok cekel tangan tengen. Ayo, duitmu tumpuan lek wani. Ngatos. Iya. Ngono. Dikira aku ra iso. Lek ngantek kowe iso mbedhek peken kowe. Iya, mbok keke tenan to. Nan. Oke. Okay. Cekel tangan di botol iki. Suro iki surasaning rasa. Rasamu karo rasaku didu. Seksi penjalan Pak. Oke. Okay. Tak cekel tangan di botol. Oke, okay. 100 mbok tumpuk lho ya. Ya. Aku tak takon sampean. Tanganmu kiwa ndi? Ah, berarti nang tengen. Nah. Oh no, kok kene gudange lecet tok mbok apusi. Nggih to Pak Kang. Aduh, iya to. Lah wong kenom-enom kene kerjedasane ya tetep kene to. Mbok takoni tanganmu kiwa sing ndi? Lho salahmu mbok dudukne. Apa salah aku takon? Ayo, kiwa sing ndi? Tanganmu kiwa ndi? Nah, berarti nang tengen kuwi botole. Ya. Bosok weh ayo. Bapak apus ya. Ngomong apa? Astri. Ngeten iki nun sewu Pak Kang. Uang ki ora kok cuma ngol-congol. Ntentekne nggih, ming tumpesik nyabo. Duh. Ki dompete sapa mbok gowo iki? Modele dompet arek kaya. Iki lek ku nyopet mau iki. Napa mbok apa nih? Mbok apa nih? Eh, klebut, klebut, klebut. Klebut. Loh, loh, njaluk klebut weh. Iya, iya. Eh, ya ampun. Pak Kluthuk mboten nrimo. Kersane Pak, wong dulur kok ora tau iso nrimo. Ya. Yeah. Ngapa? Lah lah lah. Ora sedhi. Nah ya kuwi to didudone. Sirah kaya sepet. Sepet matang picek. Ngopo? Arep ngopo sampean? Heh. Kuwi yen ngantek iso njukuk dompetku peken kabeh sini. Loh. Tenan. Ayo didu ya. Eh? Didu apa ya? Loh, sik sik sik. Iso aku njikok kuwi. Ayo. Nyapa ora iso? Loh, duitmu ya. Tumpuk kene didu. Loh, nyapa? Duitmu 150 aku sak dompet iki peken. Loh, tenanan. Lah yo. Iya. Mangsane nyo peken. Ha. Mangsane apa dikira aku ki wong wong gak iso nang ngono apa? Kok iso? Ning ngantek iso njukuk duit kuwi tanpa nyenggol klebut, tanpa nyenggol iket. Loh, peken dompetku. Ya ampun Pak Kangko. Kok kula dijajal. Iya. Wong ponorogo iki. Weh, sino. Glondonge warok iki. Glondonge warok iki. Napa? Mbok cuthik jenenge kuwi. Lah iki kan ra gawe tangan to. Tapi lah mbok cuthik. Lah terus. Eh. Lah yo ora mungkin to. Anu Mbak jikokno iki Mbak kok potong 50 apa? Kongkonan. Loh, lah piye? Apa sisa sampean? Lah kowe berarti ra iso kowe. Pripun? Totalnya dompet kan duit. Iya, jajal. Menengosek, menengosek. Pamer abab. Ya ampun. Anu kayak sulapan biyen. Jajal, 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 jajal. Loh, loh. Ngetok ke rapalan sampean. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah, ya ampun, kok iso ndonga barang. Iya. Hot, santol hot. Eh, rapalan. Head, santol head. Rapalan, rapalan. Jenang desa jenenge lemet. Lemek turu jenenge karpet. Iya iya. Klet ning kathok jenenge kepet. Sik iki gak penak rapal sik iki. Napa? Loh, piye Mas? Karepmu piye? Wis. Wis apa? Tak cukup. Lah wong sampean ra nggawa apa-apa lho. Lah wis digawa bola-bola pun. Lah wong iki sik kandele kaya ngene. Lah kowe ngertimu kandel tapi sejatine jenenge ra enak. Lah gombal apa lho? Iki lho, iki lho. Iki lho, iki lho. Lah iki, iki. Sembarangnya lah ya ilmu. Lah kok mbok jikok nyapa wong enek ning kene kok mbok jikok? Loh, lah nyapa tak jikok lho. Lah jarimu ra enek. Loh, lah iya. Lah sik enek ning kene lho. Lah tak jikok. Sepenting lara nyenggol kuwi. Bakate wis cilik dadi bajingan awet. Mosok ngini kaya yo dadak. Mbak apusi lho. Aku yang ngebocak banyolan ini seneng ku ndak umum. Lah ngopo? Bali satu. Ojo, ojo.
Duwe 100 wis 3 dino iki lho Mas, kelangan. Kelangan 100. Kelangan 300. Angger titip 100 gawa tip 100 gawa. Aku wis ngene kaya Hakim Rodamas. Iki mula nuwun sewu Pak Kangko. Iya. Mula gen dalu niki pancen acarane tirakat. Betul. Tirakat ora mikir berkat ning golek manfaat. Eling-eling sok kabeh kuwi sowan ana ing akhirat. Betul. Mula yen wis dadi jasad ayo to selaku dadi umat tetep nyekelo syariat. Niki sing kedadipun cekel. Mula tembunge bersih desa menika lan sedekah bumi. Betul. Samlika sengkut gumregute piyayi ngrojokan menika kagem patuladan piyayi nganjuk sedayanipun. Dengan memandang ke depan mari kita dorong perekonomian masyarakat ngrojokan, perekonomian para kaum petani, perekonomian para pedagang dan seluruh perekonomian segala bidang. Ini. Betul. Kahanan ingkang kebak barokah lan berkah. Insya Allah masyarakat ing benjang sageta slamet ing bidunia wonten ing akhiratipun. Amin. Nggih. Bu. Budaya menika jatine negara. Budaya adalah jati diri bangsa. Betul. Mula hidup dengan budaya menika pastinya akan lebih indah. Hidup dengan agama pasti akan terarah. Hidup dengan ilmu semakin akan lebih mudah. Niki, mula niki tembung sing apik, Pak. Betul. Ada pepatah mengatakan, kemarin adalah kenangan, hari ini adalah tumpuan, esok adalah jawaban. Ini yang harus kita tepatkan. Mi suhur wonten desanipun jrogrokan. Grojokan. Grojokan. Angel era, Pak. Mi suhur desanipun. Mula alhamdulillah saged gelar wayang kulit sedalu natas tur dalange Mas Dwijo Kangko dijamin murah meriah. Angger iso ngenyang. Arepe muni grobokan karo grojokan. Grojokan. Mula alhamdulillah Pak, eman-eman nek nganti mboten purna. Misuhur lho niki. Oh iya. Iso mriki. Ngapan nyatanipun kaum petani nggih melimpah ruah. Apa-apa ya maju. Sing ditandur awoh. Mula kapi marang para petani. Niki, mula kula meling Pak. Pripun? Petani ngriki nek tandur aja ming tandur nyentuk jengking tok niki ya ndonga. Ndonga. Wong Jawa ki aja nganti ninggalke jawane tur aja nganti ninggalke pandungane. Usaha dan doa. Doa tandur pari ki tuh krungokno. Paruan tak rungokne wong kuwi nyekel ming nyaur ora kuwi budek ya pengen. Wong dijak omong manadine ya kaya ngono lho. Wis ngomong tak rungokne. Nek wong tandur pari niku nggih ndonga Pak. Ndonga. Bismillahirrahmanirrahim niat ingsun orang ngecepke pari nanging ngecepke Mbok Dewi Sri ana kersane Ibu Pertiwi Bapa Angkasa. Insyaallah nggih, insyaallah lupa metunipun lho melimpah ruah Pak. Murah kapi. Nggih. Mususi barang nggih. Kaya nandur pari tahu, tahu. Lho, tahu to Pak? Nandur pari sing penting apa? Ya pine. Salah. Lho ngopo? Katok. Lho. Hubungane ki apa lho? Nandur pari ra katokan. Piye? Berius orang ini mundur orang ini ki wong Jawa jawal nggih niku iki dongo-dongo akhire nandur jagung wong ki ora nyekeli paugerane Jawa niki kowe barang ki nuwun sewu yen bojomu mususi aja mek kon meneng tok ya surungen kamburi melu ndonga tau tak suruh kamburi pripun ndegak lho kok ngok. Maksudnya ndak didorong seperti itu. Musus iki weno donga ben iso nyukupi sakmu. Nuwun sewu, Pak. Iki kagem ibu-ibu sedayanipun. Ya, ya, ya. Ya panjenengan, ya sampean barang. Nek bojomu musus iki weno donga. Dongane biasa. Bismillahirrahmanirrahim. Bener kuwi wong. Niat ingsun ora mususi beras nanging nyuceni Mbok Dewi Sri. Oh, kembloh. Muga-muga iso ngulakapi barokah apa? Kembloh. Lho, lah kok kembloh piye? Mususi Dewi Sri mosok ora dicepoti sik. Lho. Iki donga cluk-cluk koso. Dewi Sri iki simbole sandang pangan. Dewi Sri nggon pewayangan, pangan. Mula bismillahirrahmanirrahim niat ingsun ora mususi beras nanging nyuceni Mbok Dewi Sri. Muga-muga iso ngurakapi iso mborokahi lan ngedohke balak ing bilahi. Iki lho mesti insyaallah Pak. Tenan lho kuwi. Kok sampean iso donga ngono? Iya. Bojomu, anakmu siji karo sampean. Sedina adang 5 kilo cukup. Sampeyan cakne wis to. Ki, pitungku, bojoku, anakmu sitok, sedina dang mangkilo, cukup, cukup.
Sakulan tak jamin. Ngapa, Mas? Jumbleng bek. Ya, wah, kowe iki domongi. Wah, sok wong telu mangan nek 5 kilo iku kocluk jane. Kuwi luwe apa gragas? Mas aja sembrono lho. Tegese turah sego kuwi aja dibuang. Heeh. Kuwi genen didum-dumne. Genen slametan, nyelameti dina kelahiranmu kuwi penting. Ngono lho. Nek duwe anak kok keset lumuh ra gelem mbah-mbah ra tau wadus. Kuwi paling ora wetone mesti Selasa pon. Bener. Ya ora? Heeh, aku Selasa pon. Nah, Selasa pon mero ra tau wadus. Bener. Payane aku nyedek mau kewecut ta bune. Tuh, iki Selasa pon. Selasa kuwi pitu pon ki telu. Walik pon ki pitu Selasa telu. Heeh. Yo, bener. Oleh mbok walik ngeslong. Lah. Lho, nggih to, Pak? Mula jumlahe 10 menika genep. Genep pemikiranipun. Heeh. Ning kula meling, Mas Luthuk. Bisa. Nek duwe anak sampean takir ki, aja nganti goleke dina Kemis Kliwon. Kaya apa? Kemis Kliwon ki lak, Kemis ki 8, Kliwon 8. Jumlahe 8 karo 8 padha genepe. 16. Iki watake kaku. Ning bocahe tegas. Bener. Pawakane meh kaya pandita utawa brahmana. Ning duwe sirikan, Mas. Sirikane apa, Jo? Kowe nek duwe anak Kemis Kliwon sing kingko. Terakhir ki. Tenan, aja tentang langgar. Apa kuwi? Kowe nek Kemis Kliwon ki watake kaya pandita, kaya brahmana. Sirikane apa? Sirikane siji. Apa? Aja sekali-kali duwe anak sing wetone Kemis Kliwon. Iya. Mbok kepruk linggis ndase. Bahaya lho iki. Weton iki tenan bahaya iki. Rencana awal tak pacul cengle. Lah ndi dinggo lek wetone apa lek kepruk ndase karo linggis bosok. Lah iya iki sirikane. Lah sirikane kocluk jenenge. Pokoknya orang nyekel kok iso. Mula nuwun sewu, Pak. Gon-gon momentum seperti ini mula Bapak Suwito Lenggah, Bu Camat Lenggah, ini menandakan ada tongkat estafet di dalam kepemimpinan Bu Camat kalian Mbah Lurah. Insya Allah, mbinjang tahun ngajeng, Bu Lurah dengan Pak Camat akan... Bu Pak Lurah karo Bu Camat. Nah, Bu Camat kalian Pak Lurah itu akan berembuk. Insya Allah wayangan ini ajeng digawe telung dino telung bengi. Saman seneng nggih? Ya, seneng aku. Hebat no telung dino telung bengi. Nek aku rong bengi berturutan sanggon wis tau, Mas. Nggih. Ana Kediri kaya Mas. Sing sini maju ngliting iki sok ben iki telung dino telung bengi. Tapi mboten nanggap niki. Ha terus rekamane bengi iki distel. Di layare dusuk rene. Distel telung dino telung bengi. Kuwi opo? Jambut loro lho, Jo. Kok layare dusuk iki ngopo? Iki angen-angen kok iso krana pengen syukur kok. Mas, gliak-gliak wonten kecandak. Mereka wonten pengumuman, Mas Jo. Nggih. Saking penjirane Bapak Suwito. KDC Grojokan. Grojokan nggih. Nggih. Diberitahukan kepada yang terhormat saudara saudari camat sekecamatan Nganjuk. Nah, dalam rangka memperingati Hari Kesaktian Pancasila. Amin. 2018 diharapkan mengibarkan bendera merah putih setengah tiang pada tanggal 30 September 2018 pada pukul 6 pagi sampai jam 6 sore. Amin. Itu menunjukkan bahwasanya jiwa nasionalisme harus dijaga. Ki cakep. Lah mau iketane piye? Ki lho. Kok udengan lemu dengan ini. Seniman ki mbok ngagem budaya rayayaan to. Wong wis diomongi lho nek nyambut gawe ki sing apik lek nggon nata busana. Nggih to Pak Kanggo. Panjenengan iki saka Lati. Lah panjenengan ceples lho. Lah iya. Solo solonan nggih ceples. Yogyanan lak ya paling ora lak ya. Dalan ana aja. Nek nuwun sewu Pak, nyun wedal sekedap. Ini lho Mas. Ya ampun, ya ampun. Sampian kuwi ditatah saka ketoprakan dadi duwe seni. Loro, aku main ning Nganjuk sawi aku. Nah, kene iki kok ora mudeng. Wong aku adimu yang mudeng lho. Terminal lawas aku biyen. Nah, tengah digoceki. Wes iki tak bojoki. Wes iki dubengke. Ha iya ngene. Kene goceki plek. Nah, ngene. Lah iki dunggane saitik lho. Iya bener iki. Wes iki lagi gek ditaleni. Nah. Ngeten lho Pak Kanggo. Nah. Menawi ngeten menawi disuting katus pedus gembel. Layayaan. Lah iso. Sinambi mlampah, ngamur wedal.
Untuk yang kedua kali himbauan dari Kabupaten Nganjuk Mas ya. Untuk mengibarkan bendera merah putih ini kau jam 6 pagi sampai jam 6 sore pada tanggal 1 Oktober 2018. Tema Pancasila sebagai landasan kerja mencapai prestasi bangsa. Nah. Kula bijang anggenipun mengibarkan bendera setengah tiang nggih. Nggih. Menika mengeti wonten ing menika lak wonten musibah di Palu Mas. Di Palu. Juga yeah. Ikut kita ikut bela sungkawa juga. Ikut prihatin. Nggih, prihatin krana sedulur panjenengan kula lan sedayanipun pikanto panggenan ingkang sae dados ahli swarga sedayanipun. Amin. Amin. Nanti yang jenengi uang seneng ki, yo mikir dulu sing kesusahan. 384. Pripun mas? Korban yang baru diketemukan. Loh, kok sampean update? Loh, aku neng omah dulu. Aku lek dinoran dulu TV berita. Dah, aku mumet. Di TV dah? Wah, ngau. TV lek jam jam siji. Upin-ipin aku. Nobita, no kau jawab. Ngampes tuh gak ke Pak Kangko? Mangke, gih. Sekedap mas, kau. Mereka ugi kerawuan saking anggota DPRD Nganjuk dari fraksi Golkar. Nggih, panjenengane Ibu Maria Tunggadewi. Sembah nuwun Ibu Maria, terima kasih. Nyul lakon pepiling Roro Junggrang kagem Pak Kades lan perangkat Desa Grojokan. Ugi sedaya warga masyarakat Grojokan lan pandemen wayang kulit ing Kecamatan Berbek. Amin amin. Ugi Tatan Kantun Muspika Kecamatan Berbek. Kula niku asline karo kritik niku asli kok Nganjuk lho, Bos. Weh, asli Nganjuk. Nganjuk ngendi? Kanjung Anom, Ngronggot. Ngronggot kula niku. Asline kula iki Nganjuk. Nggih, gandeng mboten diakui kalih lurahe niku. Nggih. Boten rega cilikane wis ngetone ketoprak kon ndi. Ning asli kula Ngronggot. Ngronggot Tanjung Anom. Surat pindah ngeronggot pak ngeronggot jadi lahir neng kini ngeronggot ngeronggot gini niki kula termasuk riyen gih anak ibu asli minum ASI karena ibu yang memberi minuman susu gizi dari ibu sendiri nabi kula mbiyen ngunjuke asu kula mbiyen lha ngapa air susu umum lha melu ketoprak pak dadi pindah-pindah dadi air susu umum niku dadi ibu niku pas ngetoprak. Lah niki dititipke koncone terus dimiki. Dimiki. Koncone ajeng metu mleh dititipke dimiki neh. Lane cangkem kula nyelepor. Dadi ukurane beda. Dadi sampean wong loro iki tunggal bapak tunggal ibu ya. Nggih, Bapak. Pak, kula sak petarangan, Pak. Petarangan. Wes sak go sak sogok. Lah ya, ning pertanyaane masyarakat mriki, Mas. Nggih. Nyenasi panjenengan niku tunggal bapak tunggal ibu kok nuwun sewu dadine kok ora padha. Ah, ngeten, ngeten. Jenengan mesti bedake sitok putih sitok ireng ngeten. Lah kok iso ngono ki lho. Lho. Kalau saya bisa mengklarifikasi. Saya bisa menjelaskan. Klarifikasi piye? Kula iso jelas nih, anak barep ki mungkin mesti elek. Lho, mesti sing ganteng mesti anak nomor loro. Lho, kok iso? Sing anake barep sampean. Kula. Nomor loro. Wis to, ning dinding anak barep ki mesti luweh elek tinimbang anak nomor loro. Lah sebabe mergo anak barep ki bapak kalau ibu mesti kemrungsung. Kemrungsung pripun? Sentek ati ki mesti apa jeneng ki paribasane ki gedhe-gedhe nafsu ning kena jelantain kalapson. Terus ora mesto ora muspro ngono to. Kakean bahan akhirnya ndeledek ngene. Titen ana kuwi anak ngarep. Mula ape wong putih kados panjenengan niku. Nggih. Panjenengan tetek rayi to. Kalian anu, kalian Mas Kalinggo. Kalinggo. Lah, mula ya sik pak kulitane putih, Pak. Mula anak nomor loro nu putih. Putih. Berbahagialah untuk orang yang putih-putih. Kulit kuning niku apik, Pak. Iya, kulit kuning. Bahagia iki malah wong ireng niku. Lah kok iso? Wong nang rumah sakit iki tau tumon. Piye? Anu kenging penyakit nopo? Kenging penyakit kuning. Kowe tau tumon, kulo kenging penyakit ireng lah. Malah sing kuning iki penyakitan lho, kocok bejane iki. Gak trimo Mas sing ireng. Tak omong. Gak trimo. Gak trimo. Kuwi pembelaan diri mergo kulite dhek ireng. Iya lho, sak rimbane ireng kabeh iki. Wong putih iki penak lho. Penake apa? Nuwun sewu, Pak. Heeh. Kemajuan jaman teknologi sing gawe televisi ya wong putih. Sing gawe kamera wong putih, sing menciptakan elektro ya wong putih-putih. Sik sekti sing ireng. Lah kok iso? Putih iki sektine apa? Lah ireng. Kowe roh ireng sektine ndak umum. Apa kuwi? Kowe roh pitik. Nggih. Pitik ireng lho iso ngendhog putih. Kowe tau tumon pitik putih ngendhog ireng. Sekti pitik. Lah dek yo ngendhoke ireng. Kok nelek. Lambemu iso. Pokoke, Pak.
Kali gerak-gerak ya pak. Nggih, nggih. Yayi jogrok. Hah? Grojokan. Arni jogrokan. Grojokan. Yayi grojokan jemenak ya pak. Jemenak ke, wayang ya seneng. Pelawak ke. Pelawak ya gelap. Tembang ya seneng. Tembang ya seneng. Ketoprak lo druk panggonan. Lu. Kula sinambi mlampah, ngepasaken wedal. Menika dipun ratani, kesanipun kecakup sedayanipun. Saged kecakup sedayanipun. Nggih, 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 nggih. Wiwit ngateka, Nduk. Turuk. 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 Loh. Kene, kene, kene diajuk wiwit. Ya cengkar langsung kakak. Saperangan wektu dina iki pun kakang ora bisa cecaketan marang slira. Wondene pun kakang pikantuk mandat marang Gusti Prabu Sirahtiku. Pun kakang kudu golek tumbaling projo. Mekaten. Wondene ra ana liya Mas Plong-plongkong gumulung-gelung. Dimen ora ana rubedok ning kadipan. Si Tanjung. Dalem kan, Mas. Dak suwun renan penggalihmu. Aja nganti ana kedadian sing ndak ora ndak kepenginke ya diaji. Mboten. Sawetara aku tak golek tumbaling projo. Aja nganti pawongan sapa-sapa wae sing lumebu ning Taman Kaputren. Ngatos-ngatos nggih, Kang Mas. Si Tanjung. Injil. Yen meno. Yen para kanoman ing nakyakaning projo ing kadipaten kene. Jan ketoprak telek iki. Lah wong kabeh ki gawe rama to ora yayakan ngono kuwi. Ben ketok dramatis. Dramatis bangku kiper kuwi. Dramatis ki dramatis kentongane ki srempek biasa utawa santak aja terus jur kekerepen. Lah yo wong jenenge bobojoan ya ben omong-omongan sik piye lho Mas. Lah kowe penak bojo aku seneng karo kentongane ki ya. Seneng ki lumrahe ya wong wadon. Lho, kentongane ya wedok. Lah ngopo kok iso? Iya. Rayayan, aku gak. Pelawak jorok kiran. Pelawak ki sing resik ngono ora. Lah nek Pitra seneng amuk kuwi ya kok gon mulih. Ben bundas kabeh. Ben bundas kabeh tekmu. Mangsamu. Rindu. Ayo kentongi. Nah. Santak tuh. Sampeyan kok kene Mbak Wi. Yo. Si Tanjung. Hey, Si Tanjung. Yo gini kue malah tumindak seding Si Tanjung ini. Seding pripun to Kang Mas? Sakwise pun kakang teko ning papan parigolan kapapak sak berkadyaning kur prajurit. Yo gini kue swani tumindak seding marang Gusti Prabu Sirati Kromo ini. Panjenengan kok ndak wa kula kados mekaten. Yo gini aku ora ndak wa. Nanging kasunyatan sing wis dak tampa yen kowe wis tumindak setting Si Tanjung. Si Tanjung. Kake kowe kondo. Yen kowe wis tumindak setting. Kang Mas. Si Tanjung. Menika boten leres Kang Mas. Tapi menika lepat. Kula boten atas sedeng kalian sinten kemawon. Kowe aja goroh. Boten Kang Mas. Kakang Patih Guna Santo wis ngendikan yen kuwi tumindak setting. Mboten Kang Mas, saestu kula mboten atos setting. Si Tanjung. Kowe
kondo iyo lan ora. Tumindak sedih ora. Boten, Kak. Ye. Boten. Wela to. Drame Mas Dram. Ayo maju. Mas, kula boten nate sedeng kalian sinten kemawon. Apa wis kurang anggonku meneh katresnan marang kowe si Tanjungi? Ya kene kowe wis wani nglebokke pawongan ning Taman Kaputri. Niku boten leres kan Mas Estu. Tak takoni sepisan maneh kowe tumindak sedeng apa ora? Boten. Ye. Boten kan Mas. Wis tumindak sedeng. Kowe iki jane mban po germo. Mban iki biasae. Mbane beleken. Masa nggih cocok mot. Cocok moto. Cocok moto. Yo mban. Ayo maju. Ayo maju. Kakek maju. Nggih. Ing wektu dina iki kowe ndak pasrai. Ngawat-ngawati bendaramu putri. Betul kira-kira ngangin kula ngawat-ngawati Gusti Putri. Gusti Putri mereka tresno sangat kalian panjenengan. Nanging ing menapa benda mereka ndak mau menawi Gusti Putri mereka tegak sadek. Ojo sakit rausin melaku Gusti Patih. Gusti Patih situ bakso. Engkang donjak mereka Gusti Adipati Silahati Kelompok. Gusti Putri mereka betul tegak sadek. Boten wonten priya liya ingkang dipetres kali kecai panjenengan. Dia kula menika dados saksi. Sakit rasane manah kula menawi Gusti Putri menika pinendak. Ora menapa panjenengan. Gusti Mat. Aja kula menika sanget jagat. Omong iki gentenan. Ora. Engkang sabar. Oleh vitamin. Yo kok. Ya kan ngundang pre bosok. Si Tanjung. Sabar. Yes, cilaka. Ing wektu dina iki pun Kakang ora bakal paring pangapura yen menawa kowe ora gelem kandha blaka e. Ditanjung. Sepisan maneh ndak takoni. Kowe sedeng apa ora? Boten, Kang. Ye. Boten. Melu, melu. Arep golek baten. Ketut ke nyawang. Ini. Bisa ndak takon iki bocah e. Kowe itu ndak sedih. Iki. Kowe becik ora gelem aku. Kowe ora gelem aku. Gak. Sing ngedram yo toprak. Yen krana kowe ora gelem kondo apa anane? Pusakaku bakal tak rangkake malah. Jenengan mesai kula yen luguro kula anggondo banger kula leres sedeng ananging yen luguro kula anggondo arum kula boten lepat kan Mas Si Tanjung. Menapa pindah mriku jos pecakku yuk gini mbok tangisi. Hei. Nyele solo kedadian kalau makin ikut dulu. Niko bener ya kan lo tes nanti. Kapti masuk. Si Tanjung. Mati pori. Saka bengkan damu. Wih kondoin lu diramu anggondo arum mati. Kesukur aku tidak sedih. Hei Si Tanjung. Tinimbang kowe gawe wirang pun Kakang Sidowaksa luwe becik wis suwi kan Si Tanjung.
putri. Grr, makmu. Nyapot aja ini. Vitamin. Kenging menapa penyanyun pecah Gusti Putri. Lalu. Biung ban. Teko penyanyikan lagi garam. Gusti Putri menikah pecah terbasa. Yuk gini yang kue semangat teni kue yang mangkir nih. Yuk gini rakondo marang aku. Sampun matur kepada pancen yang naik Gusti Putri menikah tersebut sama garam pancen. Ora! Ing papan kini sing ana mung kuwi karo garwa aku sedang. Rungokno kupingmu yen garwa aku wis kandha ludiran anggo darum ateges ora minta sing. Belum. Loh, ora dikajuk matuk. Niki sing wedo ya tak tresnani iki ya adikku. Sutradarane ya sampeyan. Iki wong loro iki tak tresnani to. Lek ana sutradarane ora mungkin mati. Ya sutradarane pancen aku. Duduk. Sakit banget sakit. Ning aku ora melu-melu perkara iki. Lah iki kang damel naskah menika panjenengan. Iya. Nanging kuwi jumbuh lawan kasunyatan. Kasunyatan, kasunyatan. Melawi mboten dipun pinangkani, mboten wonten kedadosan ingkang kados semekaten. Terus karepmu apa? Utang duit sar duit. Utang bondo sar bondo. Menika ingkang kula tresnani sampun mati. Sakit mboten sakit. Sakit betul sakit. Panjenengan kedah mati sakit tangan kula.
Ya. Ya, sapa sing pengen tak pateni? Paripasane nyambut kaya kaya mangkene ora cocok karo kahanan. Duduk. Kanca nyambut kaya wis mati. Gusti sing tak eloni ya wis meninggal dunia. Timbang aku urip dhewe ning alam donya. Luwih becik aku mati. Yo mulih yo. Sing sing sing. Hey. Endi Mas? Pasar bebar piye to? Ditanggap padha mulih. Lho, ya mulih lho wong kabeh mati kok. Edan lho iki kok iso. Kudune ora dalange mbok ketut-ketutke lho. Lho nek dalange sing gawe naskah yo kuno kok. Ya ngono ki sing adil kene tok kok iso rumangsamu. Sampeyan ngrasani. Apa? Aduh. Rasa mbok ki krise dhewe kok iso. Kene ora yak-yakan toprak ape-ape mbok rusak yae. Mangsamu kene ya pecinta toprak lho, Kyai Joko. Lho, la yo ki dudune rasa kangene karo ketoprak, Bos. Dadi wayang ki majemuk, dinggone lodok ya kenek, dinggone ketoprak ya kenek. Ngibarate kaya kawat pemean. Nggih, Bos. Sampe apa-apa iso. Kenek, sampe aja cawet. Dipun, dipun anu cangkup ingkang panjuwun dereng dipun pinangkani, Pak. Mereka dari Ibu Camat saha Porpinka Berbek Mangayu Bagjo pelantikan Bupati Nganjuk periode 2018-2023. Mas Novi dan Kang Marhen semoga sukses membawa kemajuan Kabupaten Nganjuk. Nah, sing penting dalane sing berlubang di Nganjuk segera direalisasikan. Dibangun menojo nganti ndadekake sing kepareng rawuh ana Nganjuk ki nyacat perkara dalane. Nek persatuan dan kesatuane warga Nganjuk tidak perlu diragukan. Contoh nyatane kuwi liwat ngriku ten pengajian, ngriki nek wayang. Dadi ora dadekke perbedaan. Bener. Di pengajian, di budaya dadi siji nyawiji sing penting iso dadi senenge ngati. Amin. Nggih, Bos. Oke, Mbak Wiwi, Bos. Nah, mriko giwe tak sewanten pamundhut, lawacane sisan, Mas. Nggih. Nah. Om Swastiastu, nggih. Kula Pak Bandi Nganjuk nyuwun gendhing memanik klan-klan Jiwucul kagem Pak Lurah lan warga sedaya. Matur suwun. Nggih. Nah, mriko wonten wajibipun 300.000. Nggih, Bos. Tase setunggal, Mas Jo. Dipun cakep. Pisan. Ya, iki. Duh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saking Bapak Sajianto. Kagem Bapak Lurah sekalian, Ibu Suci. Nah, masyarakat di Desa Grojokan dukung panjenengan maju malih dados kepala desa. Amin. Sing penting Grojokan guyub rukun. Gendhing lu ngiting asmara kalian Kutut Manggung. Amin. Niku wonten 50.000 Mas Jo. Dipun lupakaken mawon mangke dipun. Naik men komplit saged sambel tumbas jari. Nggih. Kula yang sowan Mbak Cange, Pak Suparman RT 1 RW 5 Mbulu Tawing. Kula badhe nyuwun gendhing. Setunggal Joko Melarat angka kalih pemiling. Gendhing mereka kakek tenaken Pak Rebo kalian Pak Sugiono Tawing. Nggih. Kaping tiga kakek tenaken pamirsa sedaya. Nggih. Santen toya klopo cekap semanten atur kula. Tersubur. Lemah teles. Gusti Allah sing males. Tenang. Ingkang pundi ingkang dipun cakup? Tasih setunggal. Ketmawuk setunggal terus apa? Lah ketumpuk-tumpuk Mas. Nggih. Okay. Nggih, assalamualaikum Ki Anom Dujo Kangko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Pak Dalang Kangko. Halo. Nggih Pak Dalang, kula Sena Wiwoho saking Desa Kalen, Balongrejo. Nah, nggih. Nami kula sampean uraikan. Oh ya, Pak Sena. Sena Watu sing Seki seneng tetulung utawa sedekah lilah. Noki nata keluargane dimen maju masa depane. Wi
Wirawiri ming golek pangupa jiwa kanggo ngurakapi keluarga. Wo. Wo woro-woro saben ning ndi wae krungu pagelaran wayang kulit, beliaunya pasti melekan semalam suntuk. Oh. Ho, ho, wo adem beliaunya tetap menikmati. Apa yang dicakup pak nek kula iki? Iki piyayi budaya iki Sandiasmo. Wah, Seno, Isano. Nggih, kon maca. Oh, ngaten. Iki saiki Pak Dalang Kangko pancen ngetop. S E Iman para dulur-dulur yang ora nonton. Niku I N nadyan wis terkenal Pak Dalang ora jumawah. Ora sombong. Nggih. Oh, omahe kula mireng nembe dibangun nggih Pak Dalang. Nggih, dereng dadah. Omahe nembe dibangun tapi sayang WC-ne urung dadi. Dadi kaya pencak silat kae nek Arono. Nggih, kula nyuwun lagu Gending Blitar asli Pak Dalang dipun lahiraken nggih. Nggih, katur pimpinan desa Grojogan kalian para penggemar wayang kulit khususipun Dalang Kangko. Nggih, mbah nuwun. Lan nika salam kula kagem dulur-dulur sing teng Hong Kong, datang Singapura, datang Taiwan, Turki, Malaysia, Kuwait niki mirsani rilene napa niku streaminge Jodipati. Jodipati sih mbah nuwun. Sementara YouTube-e rada dipraeni mergo suro niki tadi nek kekerepen kok banyolan diapali kula wedi asine. Ngomong apa sesuai so ngewes sih. Iki mbok olahraga ngono ben sehat. Oh wis. Ayo iki tembangipun tadi gumek, Pak. Ya. Iki saka anu nyuwun lagu Banyuwangi. Nggih, Bos. Gebrak gebrakan Ibu Camat. Gebrakan Banyuwangi. Bener, bener. Nggih, bener Binti. Binti nyuwun lagu Banyuwanginan iki. Nggih, nggih. Apa, Nduk? Wi, lagune wi Banyuwanginan, Nduk. Apa, Nduk? Gelang alit mawon. Oh, gelang alit. Gelang alit itu termasuk ali-ali. Kembang mak, kembang miang mayon. Kembang mayon. Anu kula bar ngombe obat dadi wis rada ngebleng sak etik. Duk, dalem. Iki karet iso nggih musik lho. Anu tangkemku lara. Saniki ra nggih karet, lambe langsung iso. Karet ban. Cepi, Mbak. Kagem bawa nggih. Nggih. Ya, wi, dasar bawa wi. Sing biasane Deni lawan Buduwi, saiki Wiwi kudu tampil beda. Wiwi melawan Jokludu. Mumpung bojoku nonton iki. Halo. Waduh. Bojomu ning Singapura ya? Malaysia. Lah iya, bojomu ning sing Malaysia. Ngrakno e. Dadi ngopeni upin-ipin. Ora yo. Ndang, Dok. Mambiat mayo. Kembiang manyut, suarane yo gendeng, kembiang ayo. Kendang gua raku gua deh. Balik nih, balik nih. Drame barang ya. Nyeram ya hi. Pote anyar. Ya aku deh, pot. Bisa mencolot tuh ya. Ayo, suaranya cuma kelotak. Hati lo, wis gejala samurat lo weh. Salam saking dulur dewe Mas Jo. Cih bos. Saking Mas Agus DPR Tulung Agung. Mas Agus, nggih. Salam sukses Mas Kangko atas pementasan malam hari ini. Ayo. Sampai ketemu tanggal 24 Oktober sama Mas Joglidik Jogludung. Tulung Agung. Paling kurang Oktober? Nggih. 24 nopo 4? Anu November. Oh, kaget aku, Pak. Jalan niku. November kelaru Mas Agus iki. Nggih, kok napa sekali-kali yo nggih deg-degan kancane. Nggih. Ose masih, Dok. Bibi. Nyanyu. Wangi. Cah celintisan iso diukur tangane to. Tangan wis api mbok ukur iki. Yo, tangan iki lek ngene kan elok. Ngene kan.
wong wedok iki. Gerakan tubuhnya kurang. Iki sing darane disawang ora kepenak niki. Nggih, kurang luwes. Luwih becik iki. Banyu. Tinimbang tangan mek ngene tok. Nggih. Banyu. Wangi. Iya, iya. Banyu. Malah ape nyokrok irung ora. Iki yo regene lho sosrian. Kowe guyang-guyang kena gejala kuclok iki jenenge. Guyu ki sumeh kok iso. Ya dilambe. Eh, kulon. Kulon. Ngono lho. Dadi tangan ki ben ndak pasif lho. Kulon. Ya tanganmu pusing. Lah piye to Mas kan bener. Kulon. Ya, ha. Ya. Kulon gunung wetan sekarang. Wetan gunung lah kulon sekarang yo teyo. Eman-eman, wetan gunung lah, kulon gunung, yode, yode, yoy, yota, ya, yot. Wes. Lor langkitul halas angker. Tangannya kiwo. Nah. Batuk mendek. Dek, nah malah kayak ceret. Apa-apa kok mbok salahke to, Mas? Lah iya, apa-apa ra bener. Mbok ben dinikmati dhewe, wong wedok ki piye kemerdekaane dhewe-dhewe kok iso. Ndok, langgatekke garangan pringe. Model koyo bajing. Kang kelivyat. Livyat. Mau irunge lho Mas. Apa Mas? Untune barang. Lah kuwi kekeselen mlos untune slonjor. Ambungen. Untu kok slonjor. Lah kesel kok iso. Kesel dasmu. Ya, apa mau gelang alit? Nggih. Nggih. Ya, oke. Yo Le, Ro. Ah, iki. Ya, dadak nih. We'll be right back.
Terima kasih. Wes, deh. Yes. Elok. Sip. Bocah nggih Banyuwangi ini. Nggih. Mereka wonten mamundhut lumantar WhatsApp. Nggih. Salam sejahtera kagem kanca-kanca Dwi Jol Aras Indonesia Group. Nggih. Semoga sukses selamanya saking kula. Pak Haryanto warga Nganjuk Lingkong ingkang mapan wonten ing Jakarta Barat. Ah, mbah nuwun. Nggih. Nggih. Katur kanca-kanca relawan Bara. Nggih, matur sembah nuwun. Niku nggih wonten Nderek Pungon lewat streaming Jodipati Pak Sugino Hadi Prasojo saking Griya Permai Klaten Jawa Tengah. Matur nuwun. Nyuwun lagon Banyumasan kalian Kelinci Ucul kagem sedaya ingkang midhangetaken masugatan. Matur sembah nuwun, semoga Dwi Jol Aras tetap jaya. Nggih, amin. Amin. Ya. Pasih setunggal pamundhutipun. Nggih, Bos. Sekedalu Pak Dalang kula Retno Handayani penyiar Jodipati nyuwun gending. Nggih, katur. Pamit banget radio Jodipati. Ya, sugeng midhatangaken tadi selain di streaming uga siaran live radio Jodipati Mas Jo. Nggih. Nggih. Mereka saking Pak Putu ST. Nggih, menawi kepareng badhe nyuwun lagon. Nggih. Katur salam kagem Mas Dwojo. Salam santun saking Lanuda Pondok Cabe Tangerang Selatan. Nggih, salam santun juga dagelan Jawa sing ra ninggalke tata krama. Heeh. Salam kula ugi kagem dulur-dulur balik papan Rama Prapto nggih. Insyaallah. Oh, Pak Prapto. Nggih, nanti tanggal 29 Oktober pelantikan Eka Pakarti balik papan. Oke. Ya, sip. Mireng-mireng dalangipun panjenengan? Nggih, insyaallah mboten. Ngeget-ngeget lho. Kadang seweneng lho kula. Oh, tanggal 24 Oktober kowe sore campur sari sik begini melu wayangan. Nggih, tak ngedak. Saya roh. Roh aku wong bojone klinik sing ngomong, "Ki, santen campur sari riyen Mas Kangkong. Ki dalune temun jenengan, kauman." Nggih, tuwapu ana lambene. Arep endo lak diacoke. Monggo. Dipun ratani Pak Kangkong. Monggo. Mbak anu Deni Cantika. Oke, yang posing. Satu ini luar biasa. Biasa di luar. Nggih, nggih. Mulane kena angin melembung awake. Eleh, ya ya. Gaweke sing rada gayeng nggih, Pak. Nggih. Lah sewane ya ya ya. Pelek, Pak, pelek, Pak, pelek, Pak, pelek. Sing bar mulih saka Berlin. Wah, Jerman. Niki. Oh, piye to mangsamu? Oh, iya ya. Kelase wis luar negeri. Marani dhek ning ngono ki marani anu bojone. Sopo, Mas? Cross, cross. Cross ki sapa? Cross ki pemain Jerman. Oh no, capi. Karo to pelawang lakan kole momongan. Ane ke planjo napa mbak yo pasti pindah. Kalau wiwi wau seneng, Gus. Wiwi niku cara minuman lho. Cara ngomben-ngomben? Itu penyegar tubuh. Apa kuwi? Meningkatkan trombosit tubuh. Apa kuwi ngomben-ngomben? Pokari Sweat. Pokari Sweat. Wiwi. Ion-ion. Nggih. Cara Bu Dwi. Niki unjukan yang bisa pengobat panas dalam. Apa kuwi? Larutan cap kaki lima. Tiga. Alah duwe telu njaluk lima. Oh iya diturai ra apa-apa. Ah, menika Kang Alit. Sama Devin. Menika juga minuman yang mempondasi kesegaran tubuh. Apa kuwi? Yakult. Yakult. Nek ibu menika minuman untuk menetralisirkan menapa racun-racun. Apa kuwi? Air kelapa. Air kelapa. Banyu game menetralisirkan racun tubuh. Mula banyu kambil nu kok luar biasa. Luar biasa. Loh. Nah, kalau kamu itu sesuatu minuman yang menyegarkan. Apa Mas? Diminum dingin juga segar. Ya Allah, apa Mas? Diminum panas juga segar. Ya Allah, aku ya apa Mas? Ujane sinden wae buta kowe iki.
Oh no, ayo. Aku penasaran, penasaran. Minum dingin segar. Liane ono Yakul, ono apa kuwi jeneng? Larutan. Larutan. Ono Pokari. Lah kok aku malah ape mbok mie ya. Wong loro ketek-ketek. Apa Mas? Apa Mas? Apa Mas? Ya Allah, apa ngono lho Mas? Kamu minuman yang menyegarkan. Cuk, apa kuwi Mas? Ya Allah, apa lho Mas? Adem seger. Panas ya seger. Ya Allah, Mas. Oh. Minuman apa Mas Kluthuk? Es kepal Milo. Dadi kepal Milo. Tapi yen mulih di. Olehku sitok. Nggih. Yen tuku aja gawe es. Lho, lan apa? Mergo es wis digawe dhewe. Ndi? Iki. Sopanmu. Opo? Keri Mas nek mau keri tenan. Iso-iso ngilani to iki. Bareng-bareng lairne lah wong ngosek. Ya, rapopo. Iki sing diarani wong wedok sing iso ajur-ajer ya iki. Oh, iki ajur atau wajur tok ta iki. Tegese sempan papan. Ya, Mbak ya. Ya, saking semangatku. Pijane anakan jarang nopo pijane? Wah, aku ki wis tak alus-alus kae lho. Tapi kuwi aja ngelek-ngelek iki lho. Pripun? Senajan tok nun sewu lho, sing dereke Mas Kang kok iki. Nggih. Waranggone sak menembane iki. Ora ana sing sukses kejaba iki. Kok saged, Mas? Loh. Iki sukses, Bos. Suksesipun senajan to sinden, senajan waranggono. Okay. Iki tuh profesinya. Nopo, tapi sampingannya ora ngerti. Gadah sampingan. Omsetnya itu satu minggu 3 juta, Bos. Ya ampun, seminggu tok 3 juta. Niku usaha nopo? Nun sewu. Nggih. Iki bakal tahu bulat. Lah kok ngertos? Lah iki. Kuwi kok kuwi turan daging dhuwur. Ijane iki masalah iki geger apa punuk iki? Iki sampe aja ngece. Syukur. Iki ngono HP. Senenono. Wani kok piye karo aku, he? Ya Allah. Sampeyan iki ngomong HP kleru lho, Mbak. Oh. HP iki saiki nek wong wedok nuwun sewu Pak Kangko nggih. Heeh. Himbauan dari Dinas Kominfo, khusus ibu-ibu jangan sampai membawa HP di dada. Tanya apa? Lho, getarannya cukup kuat. HP iki nek ning dirungokke nggon sare, gawe headset, itu apa nek jenenge? Radiasi apa kayak? Radiasi nih, ini ku peka banget. Mula iso merusak saraf pemikiran. Mula wong wedok apa aja kayak dodo. Aja dodo. Getarannya kuat. Ngerusak? Ngerusak apa ki penyakit dalam. Terus nek pomo HP kayak neng dodo, wong wedok. Ki mesti siji kelemane. Apa? Sinyal sulit. Sebabe? Melewati pegunungan. Jadi nek nggon gunung ki sinyal mesti ra ono, Mas. Iya. Ki lho, ki tawaring orang gede. Aja mbok kene ning dodo. Melewati pegunungan. Iya. Mulane kula mleng kagem bapak-bapak karo mas-mas. Heeh, piye-piye. Wong lanang-lanang. Nggih. Lek nyekel HP aja tekek ning sak kene. Lah terus? Tekek ning sak kene, Mas. Lho, saya jamin dimanapun tempat pasti sinyal semakin kuat 4G mesti ketemu. Lah kok kayak kene sinyale genep? Genep lho. Lah sebab e? Cedek tower kok, Bos. Oh iya. Ya tower. Towere ndi, Mas? Towere ndi tower? Tower. Yuuuuh! Ini ya terus-terus teko ya lho, kok bisa? Sampai kok sia-sia tau Mas karo aku. Oh, ora sia-sia. Lah aku kok mbok kanakne lho Mas. Aku ki ya mek kanker. Mbok ya aja ngene ki. Ya aku mek kanker apa. Ngene ki ya lorong ngono ku masamu. Eh, aku mbiyen ki rumah om bobot, alhamdulillah. Sampian ki lho Mas. Nyapa to Cahyu? Kok iso nganoni aku ngono kamu gubeting karo sampean. Jahat sampean karo aku. Aku cinta karo kowe sayang. Kowe nyapa kowe? Ya sepurane nek dulur kula. Seneng ono, glitik seneng ono. Nang ngene ngene jane nyapa? Ya nek prana. Enggak seneng karo aku ngomong wae. Ya ora kok prana. Nek seneng karo aku ngomong wae. Arti. Ya sepurane. Eh nyapa? Nyapa? Abemu banyak-banyak ngono kuwi lho, Mas. Aku mek nyapu, lu pancen yo abiku ngene. Lu nyapu jane. Eh. Ya, kowe ki krasa embulan. Lah wong ketok kok ngono. Yo. Oh iya. Patane yo ruh. Wong apa golek sinyal berarti. Ayo sayang. Tembangmu apa? Ki, pamundhut lungiting asmara. Oh, iso, iso. Aku lho. Ora iso. Mbok lambene dilaban apa piye? Kok gue seh heram iki lho. Nggih. Loh, dene tembange apa, Bos? Saking Pak Sajianto.
nyuwun nelagon. Nggih. Lungiting asmara. Dudono. Yen sliramu iso duduhne ya cah. Ayo. Sepreneng gonku ngetengi. Hei. Ngenteni. Lah iya bareng tak enteni terus teko dhek wis peteng. Ya alhamdulillah titipan. Ya, kelewatan sampean. Lah ya slere ya. Masalah wis jane lengen kok keprok es batu iki. Oh wedi. Ya jikuken to. Sik rene Mas, keprok dasmu piye? Syukur, lu ora ngajeni wong wedok ngono kuwi. Sinden kaya binaraga. Ki rencana rembah lurah. Rupamu kaya munyuk ana. Oh, cilik munyuk lek gedhi beruk goblok. Pero bro, nyapa Sumateran. Lah kok malah apik awakmu? Aku turunan munyo. Ora. Mangga lu kiting asmara wonten nateraken Mbak Deni. Yo, coba kaya ngapa? Sini Mas, sini Mas. Iya sayang. Nyanyi sama aku ya. Iya. Eo ao. Yo. Leng. Leng. Ayo Den. Yeah.
Harjo. Sambung gon goro-goro, Mas. Patet songo mangke kepangke. Pinangke malih. Ah, yeah.